Nak cerita sing beredar ning alumni Peloso gak ngono. Ana malaikat takok. Ini sing cerita Gus-gus Peloso. Marbuka. Ana suwantri ora seneng ngaji, senenge khidmat. Dil Jawa Timur kan kathah, senenge khidmat atau opo ngaji. Takok marbuka. Lah lagi ini melok nalkin. Sing takok mung karena ge, marbuka. Ya kan malaikat. Wong ora karu-karuan. Takok ya mbek wong pinter. Takok mbek wong goblok. Malaikat, malaikat, itu malaikat ngono gubir. Nak jenenge tak, kok ebe wong pinter, tak kok ebe wong. Malaikat, ini cerita keramat tapi gue, gue rangan dulu rapopo. Akhirnya malaikat itu kok terprovokasi, mas tak, lah sing pinter, sopo, itu sini duri. Kayak ini sing nalkin. Ya ini aku muka sapa, lelung song goblok kok muka main, lelung song goblok kok muka main. Akhirnya kia ini sing jawab, mereka iki sing khidmat aku, saku sing jawab. Terus akhirnya, oh argon, baru kaya dijawab Nokia ini. Jadi cerita dunia wali seragam karu-karu. Iku sing cerita guyon.